sleneh. Terus rata kula sangu Rama Kendhani kok blendra-blendre kaya banyu ning dhuwur godhong sente to. Terus rata rumangsamu sina iki mbok anggap negaramu dhewe apa piye? Sira misuda pirang-pirang nayaka praja kuwi gunane apa? Paedahe apa anane sing jenenge kumpulan para wakil rakyat? Apa mung kanggo srana lan kanca bancaan bondo negara ngono apa piye? Pantes wae Asina morak-marik jebul 10 taun anggonmu dadi ratu nyekel peperintahaning prajamu nuruti karepmu. Kamu galugalan uga anak bojomu mbuh ora weruh nasib rakyatmu bakune kowe sarta makroni urip mondho malok nyoto lamun hukum lan penata negara mbok nggo dolanan kok asan kawulamu sing dadi korban kudu nanggung